Sampai bengi ana ngendi jare kawong ditiru
Reka mboten apa pungkas wadane
Awas mas
ning ati gelo tukokno oleh-oleh yen roti aku emoh takono ngolah kali ora kuwi aku emoh yo oh iya oi iya hayo yo ayo iya
mangi mangane bubar nyambut gawe senajan lawo tempe ning sehat omake segere ngombe banyu kandi raka linting dhewe najan mung manggon ana desa nyatane ayem tentrem kumpul sak keluarga aku nimba watone pokok sekeras kaya lumpuk nong kanggung raga pisawang kuku bibir uga lan rabuke mangan saben dinane sego sambel kemangi enak apa wong urip ana ngalih donya yen wegar koso urip bisa mulya kudangane rama lan ibune sregep nyambut gawe aja lali gustine ya esuk awane ngombang wis ora krasan keluyuran anggolek isih tak sayang mubeng-mubeng ngider manggon wong ngitiri ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang menclok ning abang gegan tangan tarik dek sapa kadowan sarwi ngoceh dheweke ngaleben toat welakae tak suwun aja ngidek podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manise iba bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kelewang lihan yen si podang handutut ati kepranan ora pendhong atiku sansaya ndandra pasranane son pikat pulute blendo
ing